Niku hitungan tahun dalam tahun Masehi tahun 1612 Masehi. Ngancik 1613 diresmikan, mulai niki dihitung kembali satu lagi tahun pembaruan, tahun Jawa menjadi tahun Nusantara. Zaman Pak Harto delik-delikan, Pak. Nggih, nek ora pedake wong pejabat apa wong ini gak oleh. Sakniki pun merdeka. Aja meneh wong pejabat, wong tani, buruh, wong penggaweane ngarit oleh. Wong kita bertuhan kok. Sapa nglarang? Jadi penghayat kepercayaan terhadap Tuhan niki sakniki pun boten saged dipandang sebelah mata. Niku hitungan tahun dalam tahun Masehi tahun 1612 Masehi. Ngancik 1613 diresmikan, mulai niki dihitung kembali satu lagi tahun pembaruan, tahun Jawa menjadi tahun Nusantara. Janjane tahun Nusantara nggih termasuk tahun Indonesia niki. Jadi tahun Jawa niku tahun Indonesia, tahun Nusantara. Sing sampun melampah 1956. 1957 Benjang Suro, Benjang Juli. Sing Jawa kuno sing dereng diakoni tahun Nusantara pun 3000 langkung. Dadine luwih tuwa. Kok menawi imbang kali tahun Imlek nggih. Imlek malah pun pinten? Gangsal ewu napa pinten? Winginane niku. 2550 sekian nggih. Nah, berarti tuwek tahun Jawa kuno. Nalika dereng diperbarui, dereng diakui, dereng dijadikan tahun Nusantara. Lho nek ngono Jawa kuwi wis tuwa ya. Nggih. Lah, hubungane napa? Kalih penghayat lho nggih to. Wong Jawa niku dereng enten agama napa pun ngerti tentang ketuhanan. Bertuhan ngeten iki lho. Terus ngeten iki kan kita belajar bertuhan. Duduk belajar ilmu liya-liya. Ilmune nggih ilmu ketuhanan. Versi Jawa. Terus dereng enten kaum Dharma, dereng wonten kaum Nasrani, dereng wonten kaum Muslim. Agama sing dugi teng Indonesia, teng Jawa, sing riyen kan kaum Dharma, Hindu, Buddha, Tridharma. Tridharma niku Konghucu niku. Nek teng mriku Konghucu nggih agama. Nah, nalika niku teng mriki tasik dilebetaken lingkup kepercayaan. Nah, ingkang saged napa nggih nglebetaken sebagai agama nalika Presiden Indonesia dilenggahi Gus Dur. Nggih. Lah. Wiwit Gus Dur niku wong kepercayaan iso bebas. Oleh ngembangno, oleh menghayati bebas. Wiwit zaman Pak Harto delik-delikan, Pak. Nggih, nek ora pedake wong pejabat apa wong ini gak oleh. Sakniki pun merdeka. Aja meneh wong pejabat, wong tani, buruh, wong penggaweane ngarit oleh. Wong kita bertuhan kok. Sapa nglarang? Jadi penghayat kepercayaan terhadap Tuhan niki sakniki pun boten saged dipandang sebelah mata. Malah kita lebih berhak daripada agama. Karena kita pribumi.
Nggih. Nah, sakniki sampun wansine. Mongko MLKI niku wiwit zaman Gus Dur. Kena napa kok nembe kebuka tahun 2020 zaman Pak Jokowi. Nembe kebuka MLKI. Napa? MLKI niku napa? Majelis Luhur Kepercayaan Indonesia. Jadi kita sebagai orang penghayat kepercayaan sekarang ini sudah membawa atas nama negara dan bangsa. Mulane kepercayaan boten saged dienthengaken. Dasare sepisan ya wong pribumi, ping pindhone rukun kok wong kepercayaane. Jadi sakniki. Sak Indonesia niku 193. Sak monten suwene mboten nate nggih pireng wong kepercayaan unjuk rasa ngganggu pemerintahan mboten nate nggih, mboten nate. Karena apa? Tahu orang itu kalau benar-benar orang yang bertuhan nggak mungkin mau membuat onar, mau membuat kerusuhan, apalagi di negeri sendiri. Lah kayak sak Kabupaten Tuban, Pak. Sak Kabupaten Tuban itu ana 13. Nggih. 13 penghayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Gak tahu ana wong unjuk rasa, gak tahu ana esrek. Hanya Krokusumo. Nalika niku hitungan tahun dalam tahun Masehi tahun 1612 Masehi. Ngancik 1613 diresmikan, mulai niki dihitung kembali satu lagi tahun pembaruan, tahun Jawa menjadi tahun Nusantara. Janjane tahun Nusantara nggih termasuk tahun Indonesia niki. Jadi tahun Jawa niku tahun Indonesia, tahun Nusantara. Sing sampun melampah 1956. 1957 Benjang Suro, Benjang Juli. Sing Jawa kuno sing dereng diakoni tahun Nusantara pun 3000 langkung. Dadine luwih tuwa. Kok menawi imbang kali tahun Imlek nggih. Imlek malah pun pinten? Gangsal ewu napa pinten? Winginane niku. 2550 sekian nggih. Nah, berarti tuwek tahun Jawa, Jawa kuno. Nalika dereng diperbarui, dereng diakui, dereng dijadikan tahun Nusantara. Lho nek ngono Jawa kuwi wis tuwa ya. Nggih. Lah, hubungane napa? Kalih penghayat lho nggih to. Wong Jawa niku dereng enten agama napa pun ngerti tentang ketuhanan. Bertuhan ngeten iki lho. Terus ngeten iki kan kita belajar bertuhan. Duduk belajar ilmu liya-liya. Ilmune nggih, ilmu ketuhanan. Versi Jawa. Terus dereng enten kaum Dharma, dereng wonten kaum Nasrani, dereng wonten kaum Muslim. Agama sing dugi teng Indonesia, teng Jawa, sing riyen kan kaum Dharma, Hindu, Buddha, Tridharma. Tridharma niku Konghucu niku. Nek teng mriku Konghucu nggih agama. Lah nalika niku teng mriki tasik dilebetaken lingkup kepercayaan. Nah, ingkang saged napa nggih nglebetaken sebagai agama nalika Presiden Indonesia dilenggahi Gus Dur. Nggih. Lah.
Wiwit Gus Dur niku wong mejang. Napa mucal? Jer sedaya kala wau gadah hak lan kewajiban ingkang sami. Dateng mriki kawula namung nderekaken panjenengan sami. Monggo belajar sareng-sareng nganut pataranipun piyambak-piyambak. Para kadang ing dalu menika kula badhe matur mbok menawi seradi kathah sepisan mahanani bab paguyuban, kaping kalih ngenani bab kegiatan. Margi sekedap malih kita ngancik pengetan warsa enggal ngancik tahun 1957 Mijang. Para kadang sepisan matur bab pasinaon, kita sami-sami gadah gegayuhan ingkang sami, namung bentenipun tataranipun ingkang boten sami. Mergi ingkang wonten ingkang sampun dangu, wonten ingkang seradi dangu, wonten ingkang nembe mlebet dadi warga. Jare dateng SS mriku sampun kula aturaken boten wonten guru, boten wonten murid. Sing wonten namung warga. Nggih. Warga penghayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa, kaweruh sedulur sejati. Dados pada dasaripun manungsa pancen kedah percados bilih Gusti wonten ingkang angka kalih manungsa mbok menawi percados bilih manungsa niku gadah sedulur ingkang sejati. Nggih, sedulur ingkang sejati menika sejatosipun saged dipun wastani kepanjangan tangan Tuhan. Wonten ingkang mastani pamong sejati. Nggih. Sedulur sejati menika utusanipun Gusti. Saged diwastani kepanjangan tangan Tuhan. Boten wonten ingkang saged ngeteraken wangsul teng pangkuane Gusti, kok pilih senes utusanipun Gusti. Ya. Nah, pasinaon dateng mriki bebas, Pak. Mergi paguyuban kawruh sedulur sejati menika dateng Tuban menika wonten 3 panggenan. Ingkang angka setunggal dateng Desa Pliwetan, Kecamatan Palang menika derek kula ingkang sepuh panjenenganipun Bapak Suprawi Surya Atmojo. Ingkang angka kalih dateng Desa Sambongrejo mapan wonten ing Kecamatan Semanding, panjenenganipun Raka Mas Durajat Bima Raharjo. Lah kula niku ingkang paling enem.
kula ingkang paling enem ingkang mapan wonten desa Nimbang Kecamatan Palang menika. Amargi napa? Nggih. Amargi kula nembe mawon sejar penuntun menika senes guru lho nggih. Kula jejer penuntun menika nembe tanggal 13 Februari tahun 2020. Kados ngantos sakmeniki nembe 3 tahun. 20, selikur, rolikur, telulikur, sekawan tahun, 3 tahun winginane. 13 Februari 2023, 3 tahun. Berarti 3 tahun langkung 3 bulan menawi. Sakniku lan gangsal nggih. Nggih. Matur suwun sanget Gusti sampun ngeparengaken dados kula jejer penuntun niki nggih mboten karep kula piyambak. Lah, para kadang-kadang mbok pilih ingkang derek sinau dhateng mriki upaminipun kok kepengin semerep nggih, pengen derek sarasean dateng Sambungrejo monggo. Pengen derek sarasean dateng Pliwetan monggo.